Inyong wis bali tong. Majan ora nyono babar pisan. Kapiye Kang Bawor wis kaiki Bayu ramane wis paripurna padurung anggone manekung pujar semedi meminta nugraning gunte Kang Kepasan Jagat. Kayane wis ayo Kang bareng-bareng sono ngarsani kan gitu. Acarya Parto Wekasan Miwa Eka Tonong Sanghyang Ismoyo Supradipto In Om Lai Begagaku-gagugag sadulito hemel-hemel tole Bawor kowe wis bali nolo gareng. Inyong wis bali ramane. Wah, lah menika Kang Bawor, Kang Gareng menika sampun wangsul Rama Kyai. Lha kapiye lho kok ora bareng-bareng karo Ndara Kresna? Lho kok ora bareng-bareng, Kang? Ing semu lho kok ora kaya padatan tole Bawor. Nolo Gareng, Kang Bawor. Priwereng wis ngomong bae matur bae maring ramane apanane kahanan nang Dwarawati gaya kiye menyontek matur ya mekedrawasan mah
inyong wis matur purwa madya nganti tekan wasana mungganang pananggilan Dwarawati mah. Ning kanan dilalang ana Prabu Baladewa karo Pendita Drona wigatine padha bae kepengin jaluk kembang tunjung seta kuwi. Kepengin jaluk kembang tunjung seta tolek iya mah. Kanggo Prabu Duryudana besok kemenangane titi mangsane Bratayuda Jaya Binangun iki kuwi. Banjur kapiye tolek lamulane kang kuwe mah. Prabu Baladewa rumang sandara Kresna sing lagi dipinitaya dening dewa tiru dapeksa supaya munggahkan yang kayangan untara segara supaya nyumun kembang tunjung seta barang inyong wis matur Baladewane kesuh ma dadi peperangan ma dadi peperangan role iya ma peperangan durungan asing kalah durungan asing menang darah Kresna merepeki ngambi Baladewa ya mbok menawakianu lagi dati pacobane gustine dawak kaya gue jere wong nang alam dunya wong urip nang bebrayan agung ke diwenang nang gayuh kegayuan bisa kasembadan lan orane ke gumantunging kodrat mbok kodrat tanah loro kodrat ala karo kodrat bagus menungsa ngerduene kegayuan kedunungan kodrat bagus mesti kegayuannya bisa kasembadan ewa dena nger kedunungan kodrat ala kegayuan gue mau ora bisa kasembadan ning gena menungsa ke kudu ikhtiar budidayang reka dayang igu pertikel kepriwe carane muri bisa kasembadan kegayuannya kanti sabar tawakal lahir tumusing batin bok abeh mau pasrah nak karo sing gawe urip rejeki jodoh pati wisana sing ngatur kowe. Arep kaya ngapa mung anus kinodrat kagungane darah punta dewa mbok karo diowang-awing nak diku pertikel kaya ngapa ya mengko titimangsane kagungane darah punta dewa mbok menawa kiranu lagi dadi cobane mah. Darah Kresna ngeloni Baladewa arep maringna kembang tunjung seta. Mari koden meprayitno titiyoni kondoyoni lai begegeku gegugeg satu lito mel Kresna lagi ora eling Kresna lagi ora emot ngombyongi kelawan hardane ngangkara ora kemutan duk naliko samono jaman ono lakon semoro dewa semoro kusuman aku lo kok malah mangro tinggal lai kahanan Dwarawati kang kaya ngene kuwi mau kaya gue anane mangono ki gue ramane kepribe ngomongane dewek Prabu Punta Dewa darah mereku darah nekula sedewan darah janoko mengko kepriwe anggar kerungu kaya kim aja pada kaya bocah cilik aja pada ngantuk aja pada turu tutwuri ramamu jujuk koning ngarsane Prabu Punta Dewa tapi ya karpe Bawor ono apa kang ora tau-tau lho kok
ayo ngedut naramane mbok nganti kepancal wayah kok. Kodingin anu ketanggungan lagi metu koding. Metu apane kok, metu bakmine kok. Awane lagi adem-adem, bakmine metu jan rasane kaya seger banget. Seger tuh ini bangsane sinden kaya nyung ya cedok ngoban. Jadi nemu nyawang gedebog. Orang usah perno-perno. Mengerika ke bebas. Ya sana ya rom-rom-rom-rom. Sikir orang tahu-tahu ya priatin. Dongan kok. Mantana dudu-madudu. Ngeri banyak panganannya sih orang masalah. Dike kok. Gepong perno-perno baik lah. Gaya pokoknya udute ya super lah. Minumannya sepit. Sprit dudu sepit lah. Pokoknya makmur banget mengikinya penayagan kok. Udute biasanya ya bangsanya 76 ya super. Jarum coklat tuh gaya sih gitu. Bingi lagi puasa darman beseler berat dua. Siki El Apol. Wah. Gerora gue lah doyan. Bagus. Karepe keprime kang? Nggih kaya kiye rengtong. Keko pada tresna karo bendarane dewek mbok. Aku tresna mulan ayu gage mbok nganti kepancal wayah. Biantu kepiye carane kepengin ngatuake darman bektiku. Nyumbe kaya kowe kok ora ngerti kok mau ya nyumbelane karo Kang Bawor. Alah. Supaya bala dewa kian jangan tinjalu kembang tunjung setan yang dilala kresna mendu nganah kok gumun anu kacek pira janeh. Pokoknya pernah-pernah lah. Ratu dipadake karo penayagan. Nihnya nyumulane bingung mulane. Kang Bawur bora tau-tau kayung jan. Di daerah Timandraguna bisa mabur dong. Seh temenan apa udu hoak? Udu. Hoak-hoakan. Wak haek apa keberiwe Kang Bawur bisa mabur, bisa mblet bumi. Pandeng mungsuwe bisa nganti geseng semaput dambruk ngungkrung kebi bumi. Nyong dewek jan meru semeripat-meripat nyong. Temenan apa kang? Ya ora pamer, ya nane kaya gue. Nyong sianun de kepinteran ora totek pamer-pamer. Nah nyong wano barang ibaratnya emas tulis suwe-suwe ya keton. Nah ya gue kon kurang apa inyo? Gatot kaca siapa kesimarain gede bisa mabur? Lajan rika temenan ya kang? Ya temenan, kakak ngeinyong tak marah inyong udar-udar. Kakang sing di kesinong Jakarta kemau. De apa? Karpe kepriwe kang? Kaya iki bae ngeneh, manut ngambi inyong ngeneh. Nenek dong yo kan. Aja turu sore kake ana dewa nglang-lang jagat nyangke ngebokor kencanane isine donga tetulak
aku didadekake Ndara Baladewa, nyong didadekna Drona Rubes lah. Ndara Rubes kepriwe sih? Dongane nyong aja didadekna Drona, nyong tuh kewes itu didadekna jane Raden Janaka, nyong dan kewes banget nyong. Didadekna kok Drona wis kelambine kaya karung. Tangane ketutupan, gedebran, gue mlaku angel. Srimpet. Nyong gumun kok. Kang Bawor datekna kantong dan persis banget kaya Ndara Baladewa kok. Dan wong kantong kaya genanu kalungan usus sarwo-sarwine ya pantes. Langgar nyong sih kue lahir kalungan bendrat ta ibu. Duh kipong. Lah terus kepriwe karepe Kang? Kekai kaya bae. Dadi anu Ndara Baladewa kue lagi ngenteni nang pinggiring segara. Jumedule Ndara Kresna kang kayangan untara segara. Jumedule Ndara Kresna saka kayangan untara segara. Kresna metu kang kayangan ya Kang Bawor ya. Ayo terus. Kowe lagi ngenten-ngenteni sebisa-bisa mengko kepriwe caranya. Gempong lah. Noverno lah. Oke, anggar diweruhi lah berarti dadi pinter gumun. Nah kepriwe carane Baladewa kidurak aja nganti mengko Kresna ngaweh kembang tunjung seta maring Baladewa sing asli. Lah mengko anggar bisa diurak kok padha ngenteni ngayer-ngayer nang pinggiring segara aja nganti kemenangan. Supaya jangan di kemenangan wong kowe wujude Baladewa ngomongnya kaya kaya Baladewa, kowe wujude Drona reng ngomongnya ya kaya Drona. Nyong ya angel anger ngomong kaya Drona wong nyong anu dipekek. Aku iso Kang. Kok kepriwe tong? Waduk waduk. Jagat Dewa yo Bathara, yo jagat Kramudita. Bawor. Kantong ya persis. Kowe ndeleng reng. Pocok kalah, ora dadi. Ya ngene, mari ngene. Kepriwe sih Kang Bawor? Kayak ngene-ngene, mari ngene ge ana jempole inyong ge. Lah karepe jempole inyong dicecep ngene. Tah. Jempol membutrasi kok dicecepi. Ora bengene manut ngambi nyong men suaramu kaya aswarane Drona. Priwet dong manut. Kang Bawor ki lagi ampuh. Sarwa-sarwine nyong ngawake wangi, tangan ki nyong be wangi. Iya wangi jere. Lah iya mulane nyeh. Ya jempol sak awehna nyeh. Jempol ki nyeh. Sedot. Masa tidak mau tidak dicih. Dia kan. Mandan rasa stroberi dong. Ya iya mulane. Pindele ngomong kaya Drona. Pucuk. Bila gedok manyar-manyar, oh ala bagol, Bawor bagol, ngapa-ngapane. Gimpong lah, pernah-pernah baik, Bawor bagol. Inyong wis bisa ngomong aja Drona ning jan anu sedelat tok mung anggar kira-kira ning kok anggar anak kresna nyong tekapi api masuk angin bae wis lah. Lah perlu ne, nyong apa orang ngomong lah golet selamat bae wis lah, selamat ora mangkat. Saiki labasan karo Den kae kono lho. Den pek. Wis mbok nganti kepancal wayang mengko tekintoni karahayon Kang kene. Ayuh bareng-bareng belani karo gultine dhewek kepriwe carane kembang tunjung setake bisa dijaluk nang awake dhewek. Ayo mangkat, mangkat. Yeah.
kumrang sang swarane ngegongso. Yakneng yakneng ataloko kanti langit mahambang atapasulan upamane kok sumaya sumawur hong wilageng sekatu bawono langgeng permono ulun sawang iki kaya Narayana Narayana padha kanthi karaharjan prapta kita munggah ning kayangan Untara Segara Narayana. Kawula nuwun inggih yang pikulun jimat pepundhen kula. Berkah pangestunipun yang pikulun kang rumetak dhateng ingkang putra wayang kula tansah winantu saking karagayon. Mboten wonten pambeng satunggaling punapa yang pikulun. Syukur bagyo sewu seketi jumurung Narayana. Boten namung ingkang putra wayah kula ngaturaken sungkem ing pangabekti sayogi konjuk sandhaping pepadha kantur eyang pikulun jiman pepundhen kula yoyoyo Narayana tinampa kanthi lega tiasing manulun ora liwat pujo pangastutine ulun wae kebatam panono jeneng kita Narayana kawula nuwun inggih sanget anggenipun ingkang putra kula nampi kula tampi kula pundi wonten mustaka kula cencang sapucaing rekmu kalungaken wonten ngaya rumentaking pranadya mugi ndadosaken jejimat eyang pikulun jiman pepundhen kula yoyoyo muga-muga Narayana tunggap pangka kaping pindho kadingaren janur gunung tanpa salin busana kita kamiwanen munggah oning kayangan Untara Segara mara gage maju mrenana parigawe apa Narayana Thank you.
Narayana. Dawa timbalan yang pikulun jimat pepundin kula moro gage matur kanthi terwaca. Ana pari gawe apa kita munggah koning kayangan Untara Segara. Kawula nuwun inggih. Matur sewun mbah nuwun yang pikulun jimat pepundin kula menawi sampun dipun keparengaken ingkang putra kula wayah. Matur wonten ngarsanipun yang pikulun mboten namung yang pikulun. Ari palenggan samangke kula menika ora pinitaya dening dewa bilih kula menika kedah nyepeng kembang tunjung seta. Iya, bener kita kang pinitaya dening para dewa bakal nyepeng kembang tunjung seta yen titi mangsane Bratayuda Jaya binangun bakal dumati. Ananging nuwun sewu yang pikulun. Bilih sampunika sampun badhe titi mangsanipun titi wancinipun anggenipun Bratayuda Jaya binangun menika dumados. Mila ari palenggan samangke kula kami wantun minggah tanpa tinimbalan. Ateges kula menika emban dawuhipun para dewa. Bilih kula menika pinitaya dening para dewa yang pikulun ari palenggan samangke kula badhe mundhut kembang tunjung seta yang pikulun. Hong wilageng sekatubawana langgeng Narayana ya. Ngejaba kita pinitaya dening para dewa supaya nyepeng kembang tunjung seta kanggo kemenangane kadang kita Puntadewa Pandhawa limo. Uga kembang tunjung seta kidumunung ning kayangan Untara Segara ulun dhewe kang bakal maringake kelawan jeneng kita. Iya. Aja wasu melang aja kuwatir awis wis meh titi mangsane Bratayuda Jaya binangun kidumati. Ora bakalan ulun memalangi apa kang dadi pisuan kita munggah swanu ning arsane ulun. Iya, Narayana tampanana kembang tunjung seta Narayana. Megrahina sumebang wang haruna kadinetrane nganggara rapuk. Hong Narayana dawa timbalan yang pikulun iki kembang tunjung seta tampanana nanging ulun wanti-wanti kelawan jeneng kita kembang tunjung seta paringake kang kawogan amarga kita wis nguningani perang Bratayuda Jaya binangun kedudu peperangan ampiak awur-awur nanging perang Bratayuda ki perang suci tegese ngilangake watak candala buti kang nasar ngilangake menungso leleking jagat lalaing bawana angka kapisanan dening dungkap angka kaping pindho sapa kang diutang kudu nyaur kang milih balekake sapa gawe bakal nganggo ning kono bakal ketemu kabeh titi mangsane Bratayuda Jaya binangun Narayana aja kedangon kita ning kayangan kene enggal paringake kelawan kadang kita wayah ulun Puntadewa sakadang Pandhawa limo kawula nggih ngestaken dawuhnya. Menawi mekaten ingkang putra mayak kula amit madal pasilan. Amit madal pasilan. Yo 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 duka-duka digawa Narayana. Kebak pengati-ati nastiti. Hati-hati waspada lair waspada batin.
kita kang dadi toyo dening dewa kudu tansah eling karo panguasane Gusti kang kuwasa jagat Jaya Jaya Wijayanti laku jatra kita Narayana kawula meninggi ngestaken dawa yang pitulur. Kumayangan aku bisa nggawa kembang tunjung seto kanthi apus krama. Dandang onake kuntul, kuntul onake dandang. Wis, biar padang aku. Paparingake kelawan Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu. Konjang kanjeng langit kelap katon lirikin sanging alis paman Benito Durno paman pucuk pucuk bregeduk monyor monyor manuk perit gantil buntu tekiso sawetawis dangu anginipun kulo kalian paman Benito Durno menika nenggo wonten ing kisiking segoro nenggo wonten kisikin samudra inggih wonten pinggirin samudra nah loko kresna mriku dering jumedul saking kayangan untara segoro lho sampun dangu wonten ing sapinggiring samudra lho inggih lho mawon ngantos celongoban kok. Ngenteni kembang lho kok suwe temen. Nah. Anak noto Ndorowati munggo ning kayangan Untara Segara pinanggih kelawan Wisnu Bathara disuwun kembangnya dijaluk. Paringake kelawan anak Prabu Baladewa wis bubar, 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 bubar. Rampung bayaran.
ngenteni kembang loko suwe temen nganti celo ngoban nganti kademen lele. Polo dewa ngono senenggalaniro. Pia. Yo, woi lata, woi. Bojo. Ya ampun. Astagfirullahaladzim. Bojo. Wiwit kunjung nganti gelung tembe. Ana menungso kang kamiwanen ngembari kelawan Sri Baladewa. Buset. Nah. Iki mesti wong arep jarak perkara, iki mesti genah. Ana wong cuman toko kamiwanen semangga gelem. Kurang ajar jenengane. Nah, sapa iki? Drona ya dikembari. Buset jebule aku ala. Pucuk. Pegawai Drona. Apa pendeta Drona? Alah, mana Drona kok ngomongnya kaya gue? Ngakuo. Apa kaya ngedadiannya kidang? Apa kaya ngedadiannya menjangan? Iki Pujangga Kraton Ngastina lho. Pujangga Kraton Ngastina guruning para Pandhawa tuwin Kurawa. Kabeh padha nyembah kelawan Pendhita Durna. Kok kami manen kembali kelawan Pendhita Durna. Kami manen jenengane. Bojok. Bojok. Pamer kowe. Bisa mencolo putra, mencolo putri, genti rupa nyalin wujud. Niku aja kanggo laku cidro kowe. Kami wanen ngembare kelawan Prabu Baladewa. Ya. Aduh yo. Aduh. Ayo hampyak soro meroto, jayo meroto, koro barok peter wijen. Wih! Hedan kemarat. Ono menungso kami wanen kelaman Prabu Baladewa ngembari kelaman Bopo Penembahan Durna. Aduh! Hop, ayo monggo rapuke putih sebatane. Ayo. Wah, ayo.
Dedoyo. Bolo. Kulo dipun kembali, paman kula mawon nenggih. Sing kembali drongane nyengiti banget kok. Kulo den lulu kaya gadung den masuk kaya lawe kulo. Wong perang ya perang ning jan ora umum, ora umum. Mboten umum kados pundi? Wong perang kok gragapi dompet. Bojo, kapora kurang ajar jenengane. Dudu bain-bain ngembari kami wantun kali kulo negolo bledak sangga. Wat napani negolo sembah hidri-hidran. Pada di kolam letak ayo. Ayo. Woi lah. Eh Melayu, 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 Melayu. Bala dewane gilapen Kang Garek nyome bae kewenangan miki kok. Mergane nyong ditakoni kelanen ngomong suarane dewek miki kok. Manane takon kowe ngedadiane kidang apa menjangan. Nyong arep ngomong ngedadiane parjo mbok darane kepriwe. Mbok darane nukmi tenah iki. Werna-werna. Arep ngomong dadiane turiman wong harus nyambut gawe kesel nyong ya ora kepenak. Bajikan gua nggak anak kresnane ngene nyong meneng bae nyong ngomong lagi masuk angin iki bae lah. Arep ora ngomong nyong lara untuk iki bae. Warna-warna kepok. Kakang Prabu. Yayi Bathara Yayi. Jagat Dewa yo Bathara yo jagat Kramu Dito. Kadange pun Kakang nuwun nggih Kakang Prabu Baladewa. Iya Yayi, Paman Pendito. Kabeh sawise munggah kono ing kayangan Untara Segara Yayi Bathara. Apa yo pikantuk gawe Yayi Bathara? Kawula nuwun nggih pindonganipun. Pangestunipun Kakang Prabu Hari Palenggan samangke kula minggah wonten ing kayangan Untara Segara sampun pikantuk damel. Kembang Tunjung Seto sampun kula cepeng Kakang Prabu. Bagus Yayi. Sumangga Hari Palenggan samangke kula paringaken dumateng Kakang Prabu. Paman Pendito, paman. Muga-muga kebagusane Siyadi, kabecikane Siyadi niate dijabahi karo sing gawe urip. Yayi Bathara biar padang penerawangan pun Kakang Yayi. Mengko bakal tak aturake ana ngarsane Yayi Prabu Duryudana. Kawula nuwun inggih nanging dereng marem menawi kula mboten derek sesarengan Paman Pendito Durna, monggo Paman Pendito Durna. Thank you.
jenengane ke bocah luwak mangan tepes awak nemu apes ke bocah. Ora dergari segandhuk ben dilalah. Kresna kepengin bareng-bareng mlaku karo pendita Drona. Lah mengko anggere ditakoni kepriwe ke bocah. Wis sing mongko kembange nang sarung. Wis brodol ora karu-karuan mengko kepen. Reng sing ati-ati. Paman Pendhita Durna. Lega manah kula sasampunipun arep palenggan samangke saged maringaken kembang tunjung seta wonten ngarsanipun Paman Pendhita Durna. Ra ngaten Paman. Lho, kengipun napa? Sok angin. Oh nggih. Tiyang sepuh menawi dangu wonten sak pinggiring samudra menika sakala mangsane saged masuk angin. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mboten napa-napa ingkang baku kula menika bingah sanget. Rangatan Paman Pendhita Durna. Mugi-mugi kemawon Kakang Prabu sampun duka kalian kula. Rangatan Paman. Nggih. Mugi-mugi kemawon mangke pinanggih. Kalian Yayi Prabu Duryudana bingah sanget mangan kula. Rangatan Paman Pendhita Durduren. Duh. Nolo gareng, lo ket moyan nyong ujar-ujarnya siapa sih? Kelambina sekangelan selek sumuk gedabran. Kembang tunjung seto, kembang tunjung setan ya nang nyong. Kurang ajar, sing dadi Durna, sing dadi Drona ya nyong. Kurang ajar, tek jaluk ora bae, tek jaluk ora bae. Jagat Dewa yo Bathara yo jagat Kramudita nolo gareng yo. Apa dianggep nata ndoro mantiki ratu wingi sore apa kepiye? Ja. Apa dianggep Kresna ki ratu wingi sore apa kepiye? Kresna ki dudu ratu pere-pere sawangan nolo gareng. Mangga niki Darapunta Dewa niki kembang tunjung setane, wah tujune gareng niku limpat. Angger mboten limpat, ah kelakon niku badhe dipundhut kali Kresna. Kresna niku pun ati nelek niki pun mboten pro kali mriki. Pun mboten pro kali kula kali panjenengan pun dadi pengkhianat pun. Pun kanjenge joraken mawon pun, men. Masarpani mangene angger ketemu karo Punta Dewa tulih. Jare-jare apa sih mung gareng urung ana Kresna bosana nala gareng kuwi dilombone karo Kresna. Kresna sih panganan apa? Jare-jare apa sih? Rambung isan gawe kedene ora ngene-ngene nang endi sih kok. Ora kerton blas batang hidunge kok gumun ngapa-ngapane. Nanti kowe nak. Aja. Punta Dewane sih Punta Dewa ki Nalendra Duramanti Prabu Kresna lho. Ayo, kembang tunjung seto wis tak cepeng dening panjenengan ingsun. Ayo, arep kok jaluk arep kok jukut. Ya ora mung diwe kena wateke goreng ora diwe kena ya ora bae wis ngono nah dilek ngono kembang iki ora apa-apa nyontok jaluk kembang bolet ora masalah ngono nak ngono ngono ora apa-apa menang ngono nyong rumangsa menang ngono iya gara-gara kalah ora balak kenem bes ayo ayo sok Kang Babon. Pripe Kang?
temenan nyong anggone ngetokna darman bektine mari gudine dhewek kerjane nyambut gawene nyong ora colong balung temenan teklakoni angkat junjung abot-abot nyong ya teklakoni temenan Kang Bawor temenan ya sing biasane semenan jar semenan temenan kejane wong ngomong apa kejane lah menanan wado iki ngeru pateni bae weane jujur lah mbuh ora urus kabri we nyong ketemu karo Kresna Kresna mani punta dewan jarku punta dewan temenan kotak we kena kembangin jebule malah Kresna udah kabri we Kang wis ngali pada minggir ngali kakala-kalane nang inyo ngali Wilageng sekatu bawono langgeng ulun rak wiskondo noroyono sing kedak ngati-ati nastiti waspodo lair waspodo batin kita minongko dadi dipini toyo dening dewa ora gampang abot sanggane kita kene-kene kembang tunjung seto kene Duryudana ya ora duweni Baladewa ora duweni Puntadewa ya ora duweni. Wis, kabeh-kabeh ora duweni Kresna ya ora duweni. Wis tak parengke kelaman Sang Hyang Wisnu Bawor. Wis. Loh, Eyang Pukulun Bathara Wisnu anane Eyang Pukulun Bawor. Kembang tunjung seto, kembang tunjung setane ya nang enek srimbeten wong kadon kon melu ngene bae kon dadak sare melu rombongan nganang-anang gumun. Lah kurang ajar. Bawor. Cakrawijaskara bawor. Wong becik ketitik wong ala ketaran darane Suradira Jayaningrat lebur ing pangastuti kurang ajar tiwi kromo aku war ayo yen wong Kresna ki bakal tiwi kromo mungsuhe iso geni kudune wong Kresna ki dadi swing para Pandhawa nguningane yen wis kinodrat kembang tunjung setu ki kagungane Prabu Puntadewa. Ayo tanding lawan wiso geni. Aduh nger wiso geni. Luputku dipangapurani ya kulup ayo bareng-bareng jujuk kene ngarsane kok aku. Dene ngelegok-ngelegok kan apa? Kang Bawor dene ngelegek-ngelegek sih anu apa? Nyong dadi awake pada lara kok. Eh? Awake nyong pada lara. Basa anu lunga ke bocah ya. Metu lunga ora ngomong. Metu lunga ora ngomong ora bayar. Udah. Anu sapa sih? Anu wis anggene mlebu nang regane nyong. Wah! Pantesan baik
bisa mabur, bisa ana lepet, barang ana salak, barang ana jeruk, barang pantesan ora kaya sebaene mencorong banget jebulan ku kelebon wisang geni. Nah iya kok. Lisang leboni nyong kok. Lisang geni. Barang lisang geni nemen tujuan awake dalara banget dah pijet yo, Reng. Priwe Kang, dah pijet yo lah. Mangkene ana apa ora ya? Duh, ono-ono. Lailah ke. Lah. Ya botor atrimo nora trimo nora trimo nora trimo ladala yo ngamuk yo ngamuk yo ayo ngamuk kroyok perkutoro kroyok jaluk kembang tunjung seto yo adalah gede dewan ora pangling berkudur opo pia bambu ah nyebut ora trimo jaluk kembang tunjung seto korek-korek dadamu sampun Doroseno Wadyabala saking negari Ngastina ciri kadri kali pangamekipun panjenengan kados lembing kena ing tempaling kaya bendu merangket rajang banjir bandang paripurna lampan dalu punika Ndara Kresna sampun ngrumaosi kalepatanipun pinanggi kalian Ndara Punta maringaken kembang tunjung seto. Mugi-mugi kanthi lumantaran kembang tunjung seto ing benjang tembe Brata Yudha Jaya binangun Pandhawa unggul jurite separ kakangku ya. Monggo meminta nugrahaning Gusti Kang Karya Jagat dene sampun paripurna lampan dalu menika mugi-mugi slamet ingkang nanggap slamet ingkang ditanggap slamet bapak saban sak kaluwarga slamet desa Donorojo sak kukuban
kata tutur tembung kula ingkang kirang meranani nyuwun agung samudra pangaksami. Mugi-mugi sedaya tansah rahayu, rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Umbul dong. All right.